Nggih. Panggih ngrisang pinaharja penganten sekalian. Wondene panggih ngrisang pinaharja sekalian. Kinurmatan lancaran wajib gancaran gendho gedhe ingkang ngaemba gangsa kodhok ngurek. Kawis tinggal risang piharja kekalih nedya tumuju ing sasana panggih Bagus Pramatama Adwidya saha Kusumaning Ayu Rini Astuti. Pengantin sekalian, hangastu gantalan nedya binalangake. Penganten putri hambalangaken gondang tutur. Purwodene penganten kagung hambalangaken gondang kasih. Sami hatangkep asta kapupukan toya sekar ing bokor ing githokipun. Pinangka pralambeta bilih pitepengan lahir lan batin priya lan wanita. Luli tata cara ngidakan tiga ya ngidak wiji dadi. Ngidak wiji dadi pasemon srupanyuwunan dumateng Gusti ingkang akarya luka. Mugi anggenipun sesemahan kaparingana turun patutan. Luli pengantin putri hamiji sukunipun ingkang garwa mawi toya sekaring bokor. Minangka pratandha bilih bektinipun pengantin putri dumateng ingkang garwa. Luli kadhereken jumeneng ingkang anam junjung derajat. Kalajengaken pradaksina punapa ta paradaksina? Luli nggih lumarabing pengantin putri mapan wonten ing sisih iring. Luli kalikipan kasikepan slindur dening ingkang ibu kanthi hanglaras maya tindakira. Mangkono penganten puniku sing kakung katon bagus, sing wadon katon ayu. Nadyan ora padha sami gumuyu, nanging ing batin wis padha sarju. Kaiket prajanji kang setya tuhu, mong kinemong wengku winengku. Salokane kebo sepasang kang anggeret garuluku. Ngangkate bareng tan benceng ing lagu. Sarwa tansah nengenaken mring pituturing Rama saha Ibu. Mangkono muga uriping dadi tentrem rahayu. Rahayu, rahayu. Wondene kawis tinggal risang piraharja sampun kalenggahaken dening ingkang Rama ingkang nama junjung derajat, kang nama tanem jero. Kawijining lisan ingkang Rama
sepisan kanggo salawase ya anak-anakku sakloron. Luli Bapak Sarbini saha Ibu Endang hamerbeki rawuhipun besan sekalian. Nun inggih Bapak Safari saha Ibu Saryuni. Kasuwun Bapak Safari saha Ibu Saryuni lumampah tumuju ing sasana parigyan. Luli hami hatangkep asto Bapak Sarbini saha Ibu Endang hanya maktaken papan ingkang piriji kanthi lenggahing satata sikeping gending ingkang kapiyarsa.